Tuku klambi embo wedak, tuku klopo nang wana salam. Rabi perawan kaito duwe anak, bareng rabi tuwa balak-balik nyidam. Iku mono guyonan. Bengi-bengi nyaking bantal gak payu rabi, kok ginjal-ginjal. Budal esok molene sore supaya cukup ekonomine. Mulane wong wedok ayo sing neriman, sing penting rukun, ojo seneng gegeran. Kayane wong lanang gak mesti ojo ditekan, pokoke saben dina gak keturanan. Ana kalane wong wedok sing gak jowo nek dikei blonjo mesti dientekno. Senengane kelenteran sing tanpa guna, wong wedok ngono iku bakal ngentekno clana. Jos 5 tahun yang hitung bulat ya. Arek wedok mlaku tak tut mburine bareng arek noleh dadak konak aku dhewe. Aku balik kuwirangan mlakuku banter kaya maling konangan. Arek tak delok saka katoan aku sampe nopruk wong mekul bongkotan. Wong kampung padha nyukurno aku nangis batin
batinku ngelongso terus ditulungi wong wedok rondo yo aku malaikat kerasa rondo ayu kelambine abang kudunge biru ceweke parang sikilku dipijeti aku disayang-sayang tak takono riwayate jare pegatane Jepang enak wis cekak semanten hitungan kula sae boten borong gerso enak nyambut gawe karo-karo kaya aku iki wis nyambut gawe kesenian sepisane ya melawak ping pindhone kadang-kadang iku ana rekaman. Iki rekaman rada suwe titik wis. Tapi gak apa-apa, pokoke melintu. Nyambut gawe rekaman aku buka peracangan. Wis tepak wis. Peracangan iku lan barang sing awet-awetan watu, besi, ya tak kandili kapas. Kapas kula sak bal, kapas wis tak dasar dadak emak mate. Wis urut maneh dagang aku. Repot iki dagangan opo iki enak. Iki nek kamu duwe kanca-kanca ae kurang tepak iki. Hei, keren. Waduh. Kenapa rambutmu kok blungker-blungker? Tak ngetri. Rambut kok blungker-blungker. Iku brendik asli ta? Asli iki. Ono kalane sing brendik buatan. Oh, buat. Buat malah gawenan. Oh, gak, iki mulai cilik. Cilik ngene. Heeh. Oh, iya. Lahir wis keriting aku. Keriting ya. Iya. Kok tekan dia kon? Tekan dia. Surabaya. Sing aran teko luar negeri kuwi sapa? Ya, teko Surabaya kuwi ana jothoke ta, teko Tunjungan ta? Ya. Teko Wonokromo ta? Ya teko jothoke ngono ri. Endi teko ndi? Ke pasar. Ke pasar. Padha bojomu blonjoan. Oh iya, wis bojoku ya ngono. Racang ya? Iya, timbangan oma nganggur kan. Si ana kesibukane oma, gak selalu ngomong anak tok ae. Iya, sakno bojomu ri anjene. Kok ngono gak kone wangi? Ngono aku sing dadi bojone gak sakno kok sakno. Kon ngetero bojomu blonjo kon tinggal. Lho kate tinggal dikriting ngono ta? Ya diteteno lah kok sing tukang copet aku. Kok sing gawa keranjange? Kon gawa keranjange. Gawa keranjange. Lah bojomu nek kapan oleh apa gula, iya, lebono. Kangkung. Kok sing gawa sakno kon delok bojomu. Sing ero kalau rek sapari ngetut bojone. Lah sing gak ero lan bojone sapari nonton kiri elak ngono. Ah yo pas yo kono kiri. Aku bojoku kuwi ya bojo seimbang ta? Sapa? Aku bojoku. Pas aku yo tayun bojomu. Ayun dhewe bojomu. Bojoku gawe tapi lemu. Ya iku sing entek-enteki panganan iki. Kene lho konek kulaan ya, tak kandhani. Iya, apa? Konek ngetara bojomu, iya. Iya. Kula apa sih kan biasane? Lho iki lho barang garing-garingan iki sing awet. Oh, iku ah. Ya, triplek. Oh, dan nempel kegermu ngono ta? Garing-garingan apa? Kok triplek ya golongane yaiku apa? Gula. Oh, gula. Kopi. Saya tak kandengi banyu-banyuan iki kadang-kadang. Banyu aki ya? Lho ya enggak ya ngerti ya kalau gas iki. Oh, ngerti lho gas. Iya. Kok kula nang ndi? Kono wae. Kula nang ndi? Di pasar kono ya. Kula itu kon? Iya. Loh, kecidakan. Lah kula nanti? Oh, mulane badhe titik kon. Lah kula nanti? Nang Balikpapan. Oh iya lho gas iki kon lak nggone hari. Kanggo ngono ta iku iya nek tuku Gran. Peracara cilik Gran. Lho, gak apa-apa. Entek kanggo ongkos to lan. Lho, kon seneng karo kancamu nang melarat ngono. Lho carane lho ri kon niku. Carane apa? Coba. Mrono ya. Kon numpak apa sih mrono? Nang Balikpapan to, Pak? Biasa pesawat. Pesawat. Pesawat mrono. Kon pesawatmu. Waduh, kon niku masyarakat nomor piro kok pesawat gak. Pesawat apa ya? Kapal terbang iku. Montor mulu ah. Montor mulu ya pesawat kon. Ya wis malum kan ngomahmu ado kenteng. Kon niku montor mulu nguri. Ya montor mulu iya. Alusane ya pesawat lah. Aja numpak montor mulu, numpak kapal. Kapal iku suwe Gran. Lho enak mek klesetan kon niku. Iya klesetan. Bondone nduk tengah kapal hilang apa kok ora nganggur aku. Ah iso sampe ilang gak celengan ono sih kok niku. Lho nang kapal kok celengan bareng. Lah apa supaya gak ilang? Oh, nek kapal kok dhuwitmu kuwatir ilang. Turu kurep ana dhuwitmu. Gak ilang iya. Iya kebacet aku tindin, mati. Ngomong ngamu seneng yen kancane mati. Ono seneng mati, kancane wis mati kok. Bojomu ya apa? Iya apa? Bojomu ya apa dodol apa no? Bojoku? Iya. Gado-gado ri rono kana digado. Kok kon niku temen ta kon? Iya gado-gado. Oh, gado-gado. Iya balik-balik kanca dhewe rono ae. Sapa? Lontang.
Wis gak apa-apa keran kancaku wis nyambangi panganane ta. Gak seduluran iki. Sing penting seduluran. Heeh, kacau nondrono cipicak belontang. Ya saiki gak sakno saiki jope akeh, Pan. Oh ya syukuran lah. Heeh. Ya udan-udanan maju. Maju es e. Ono udan-udanan es maju. Lah ya maju gak didol kaya adus. Oh nek udan-udanan niku aja adik dodol es. Oper haluan dodol kacang ijo. Oh iya panas-panasan ya. Iya, kacang ijo ku kalau sing gede-gede sak piro nek kacang ijo? Ya biasa sih tadi kacang ijo. Cilik-cilik. Iya. Lho, ngawur ae. Kacang ijo. Kacang ijo. Apa? Tuku kacang biasa iku terus ceten ijo. Ngono ya. Iya, laris. Angkat timbangane kono aku tuku kentange dicat ijo. Gak apa-apa bila perlu. Bila perlu sak mangkok ya kentang cituk kon niku. Tapi ya ambek kon niku hasil lek ngelumpuk sih kira. Ngelumpuk tak emang dodol banyu barang. Wah, makane pundakmu ngapal kira. Tak banyu iku ri kon niku tak pikulan niku. Oh, wis entukno mesin ta sing permukumpo. Iya, aku. Tak kumpan saiki isa. Oh, apa? Apa? Mesin. Ayo mesin. Iya, ringan. Nek terang-terangan ngene iki ya dodol es, ngejus. Oh, tadi jus iku bendina nang nggonmu ya? Jus apa? Jus iki? Es jus kok kon iki. Oh, meniku es dhisikno ta. Ayo ngejus iki apa padha ambek es jus kon iki. Iya, es jus piro sak gelas? Sak gelas piro? 50. Lho, lah kok murah kan? Murah ri, titik lumintu. Mintu kok ya. Iya. Apa campuran es jus iki? Es jus iku campurane apukat. Apukat tok? Heeh. Ambarane apukat ora? Kudu campurane maneh. Apa? Apa biasa apa kan? Pace. Kok iso pace? Ngawur ae. Apukat. Buah-buahan ya. Kayak kates. Iya. Terus pelem. Apukat dicampur. Lah nek putih kok putih? Putih apa? Putih iku bengkuang. Lho, gak maju. Makane dijus gak kena bengkuang. Gak kena. Iya. Njet. Kon iki ayo mateni sing tuku kon. Lho, iku lho. Susu. Susu. Oh, lapat susu barang. Oh, es jus kayak susu. Lho nambah rasa kan. Nambah rasa 50 ada susune barang iki kon iki. Iku lak liket-liket ngono ta? Liket-liket. Iya. Es jus iki jembek es cairan biasa lho. Cece iku banyu liket, banyu titik. Iya. Iku nek ngombe apa? Aku gak iso carane ngombe. Ngombe ku ya, kon nek tuku nek ngombe kon mlumat disot tekan ndukur. Oh, kon niku ambek sedotan iki. Oh, disedot. Iya, nek sedotane macet. Nek sedotane macet. Ya mampet ri kon niku. Sedotane saya macet kon niku. Ono kalane terus kebuntu isine apel. Lah tuku sedotan sing gedhe. Oh, selang, diselang. Diselang. Wis selange banyu tak kon. Lah enak lancar kan? Kayak sing gedhe biasa iku. Oh, aku kira ndok oma ya biasa ana kanca-kanca ya. Wis tak goleki. Sampe iki. Mbok sampeyan kok nggawa payung. Apa piye? Sopo piye dadi pancen kok aku. Jane sapa ta iki? Aku ki Salcolowo. Aku percaya bojomu. Becak bojomu. Kok aku ngomong sing genah. Aku pengen pertatakan bojomu becak. Ngawur ae wong wedok. Wedok kok becak. Numpak becak mesti. Lho, becak piye to? Bojoku mbek mancal becak iki. Sapa kanca? Lah, sampeyan lek ngomong bojomu becak. Lho, diri anu ki numpak becak. Lho, lah ya kan. Numpak becak yo becak. Apa jenenge becak ta? Oh, lawo. Kono iki lho kok wong panas-panas kok payungan ae. Lho payungan piye? Dhisik payungan ndi? Delane mendung ta? Iki terakum. Oh, kacamata ireng kan. Iki jaga debu. Lho wong sugih ki ngene iki. Ah, iku sugih. Wong sugih. Wong sugih ya kaya ngene. Kaya piye? Lah, iki patut aku. Gak tau kepethuk. Gak tau kepethuk wis suwe. Pirang dina? Pirang dina. Pirang dina dapet sampean ya? Wis suwe. Mungkin ana pirang bulan? Tahun. Apane? Gak tau pedes tahun dah. Oh, lagi tas lah kok. Oh, lagi tas. Saya kan dodol tas. Kok tas piye? Lagi wae. Oh, dodol lali. Lagi wae ya. Oh, lagi wae. Iki mau Iki mang. Iki mango. Mango. Iki apa nanti bener? Rene. Waduh klambine rek. Wong iki gere-gere tak banting kok wong iku. Takon apa nandi rene? Lah ya rene iki. Ya bener rene. Ana tujuane kan. Yo rezeki gede iki. Lho rezeki apa? Rekaman. Ya padha mbek aku kok. Acang-acang tetes gur gak netes-netes. Ya direk sih kok iso. Penokit biyen kok delane cek enom ae, cek ganteng. Piye takon jamune. Lho, adik jamu. Kaya mana berkotut to. Lho, ora. Jamune takono aku. Takono nek apa panomane jamune wong enom ya. Panomane? Iya. Panomane iki jamune buntuti anoman. Lah apa? Apa? Dudu apa?
tikus. Lah, buntute tikus. Cendil. Cendil iku sing cilik iku lho, anak tikus. Oh, iya. Oh, dadi cendil iku diuntal. Hah? Diuntal apa dipangan urip-uripan? Aja diuntal. Lah piye? Mangat cendile ngono colok dhewe cendile. Oh. Napa diuntal? Dadi mangane cendil. Iya kan. Dimangane cendil wani tikuse. Kecekan. Enak. Cendil nesuan sokan. Colok dhewe lho. Nesuan lho piye? Cendil iku gak iso mencolok. Gak katok. Matane iku gak katok cendil iku. Oh, antarane cendil sing rada gedhe. Ora kuwi dianggep dawa. Lho, embo ya. Nek cendil gak katok ta? Gak katok. Bisane mlebu ku mesti disetipno. Enggak. Mesti tangane ku grabak-grabak mesti. Si Sokrane sing ndi, Dik? Lho. Lah kok piye? Mau dicopot kok sama. Lecak kayak majid. Majid sapa? Heeh. Iki aja guyon. Iki aku perlu. Napa sih, Cak? Kok aku aja anu cak diceluk. Lah ya lapo? Enggak kerep-kerep ganteng karo anakku. Anakku ku ora tau mulih. Lho, perkara kok pengaruhi. Aja ngentari kon. Wedok. Sopo Kartolo? Oh, Kartolo. Kuwi anake Wang kuwi. Oh, anake Wang. Anake Wang anake. Lho anakku. Oh, tangan anake Wang peno sebelah. Kartolo kan sapa? Kartolo. Anakku. Oh, aja guyon. Ora guyon piye to iki? Wah. Anakku. Temen ta? Mbok sumpah anakku. Ayo sumpah. Muga-muga ditinggal mati Sokran. Tenan. Hop. Tenan iki sumpah. Gak sumpah lho iku. Peno sing enak kene kelangan. Separi ben anu. Ya sumpah peno sing mati lak ngono. Wah jenenge ora sumpah kuwi. Kartolo kan peno ta? Anakku. Lho, wong lanang kok iso duwe anak. Tuh, kok iso duwe anak lanang. Oh iya. Anu sing anak bojoku. Sing sponsore aku. Lah ya, tadi sing duwe anak iku bojo peno. Bojoku. Lah peno gak melok duwe. Lho duwe. Duwe sapa maneh? Oh loro ta. Oh anak wong loro. Anak wong loro ta. Anakku kok anak wong loro. Lho. Wah, anak bojo peno kok. Lah iya. Lah iya peno gak melok duwe. Kan duwe ya. Gak duwe. Aku duwe. Duwe sapa? Ya Kartolo kuwi. Oh ayo anak wong loro. Oh iya, wah itu duwe-duwe tak. Lho, Cek bingung. Anake bojoku karo anakku. Lah apa pernah delek Kartolo? Lho, iki pirang dina ora mulih arep tak ragekke. Oh dirabekno kok ada dideleki. Lho, ditaruh anake, kesayang aku iki. Dirabekno sapa? Ora diruwo jare. Lho malah rendi. Oh jadi ngomong ngono ana baseman aja gundur-gunduruan. Iya. Temenan ta pendak delek Kartolo? Ora anu nang ngene. Pinane karo Sapari lho. Ora Sulawesi ya? Nang Sulawesi be. Aja guyon kowe. Iya gak ono kok. Nek wingi nang nggonku ya. Lah iya wingi. Saiki mbok arane wong gak mesti pikire. Kowe aja omong sing norno kok. Lho ngomong apa? Sulawesi kadok. Sampe Sulawesi. Jare kuwi lak tas lho, ning Sulawesi. Ngawur ae. Nang omahe Sapari. Nggawa wesi ngono lho. Lho kok sik to. Kowe pinter malik ilat ya. Oh, ilat. Ngomong apa sih sak renang? Ngomong apa? Malik ilat. Ngomong apa sak renang? Anu nang Sulawesi. Lho, kok Sulawesi. Sulawesi. Salah iku, Sulawesi. Sulawesi. Ku tau wantem kabeh lho. Jogoyan ta bener. Gak medhok kok, Cak. Kanang nggonku blas. Didono. Aku pirang-pirang dina. Tak dodono kok coba teprut apeke. Yo, tek sopo iki cilian lho. Cilian. Lho, lho lagi. Wah, orang tua kami. Orang tuamu. Orang tua kami. Wah, iya. Kami tua aku. Kami tua. Bapakmu, kami tua bapakmu. Iki bapakmu ta? Iya. Lho piye ta? Kok seje? Cece ya. Ya kon ganteng ya. Iki asline teko kulon. Iya ya teko kulon. Nah, terus ngetan ta? Iya. Ngetan nang ndi? Ngetan nang ndi? Nang Banyuwangi. Ngetan nang ndi? Asale wong kulon ngetan. Tak ngono. Ayo kok seje, kon ganteng. Iki kok mingkup ngene. Nah, kon ndelokmu kurang telaten kan. Sing mingkup papaku. Nah, omong sing ati lho. Ya guyon. Aku wis suwe gak ngamplengi wong. Pak, guyon. Tenan. Masih ngampleng kaya gak lara wong awake dhewe. Nih, saka sithik. Tak iwit-iwit suwe-suwe ora lara. Masih digepuk apa ya gak mlayu. Kok digepuk kok sampe diwit-iwit. Pak, gak usah geger, Pak. Mangkel. Iya, iki lak koncoku to. Kanca ya. Kanca nang bapak dinyek, kok meneng ae. Aja ngono ta, aja ngono. Ya opo? Aja ngono karo kancane dhewe kok. Kon iku berarti ngenyek omongane wong kono. Gak sih, wong iki wong kanca. Apa iki lak wong kulonan kono Jawa Timuran. Dadi iso ngladeni wong kulonan ngono lho. Ya opo sih peno? Lah iki lho. Iso kan iso Mas. Minta ngapura ya, Pak. Minta ngapura. Ya tak ngapura. Kowe kan gulune lembu omong gak mudhen. Iki ora lemu iki. Iki amandel. Kalau jengking iki uri. Kok jengking piye ta? Kalau menjing. Nah, Iki malah Bang belum mulang ya. Tekan ndi, Pak? ya koma.
Oh malah golek kowe kuwi kok tuwa kok ngluyu. Kok ngluyu sing ngluyu ki malah kowe kok aku kok seneni. Aku lak wong nom. Lah aku ki bapakmu apa anakmu? Iya ya aja ngono dodomu kok rontok. Golek kowe apa iku? Bapak iki ngerti kan lek ngomongnya. Kowe kan anak bedes. Loh, bapak lak dibedes-bedes. Dari lama iki. Golek apa jeneng? Golek kowe. Dari kowe. Dari golek kowe. Golek kowe. Lah iya kowe iki Kartolo iki. Oh, jare Kartolo ngono lho. Ndelok Kartolo ya kowe. Oh, tak cakuti irungmu lho. Nah kowe iki apa? Kowe iki apa? Kowe kan iya. Kowe iki bedes. Lho, golek aku bedes. Lho lah iya aku ki takon, kowe iki bedes. Dudu, apa? Wong. Wong ngono lho. Ngene lho Pak jelase, critane nek kowe iku anake bedes iku jelas ngono lho. Oh kowe iki anak bedes. Anek Kartolo kan anak bedes bedes sapa? Oh iya ya. Sorry. Oh sorry. Aku teko bedel, Pak. Anu bedel. Ora kowe iki penggawean bedil kok kulinake iki lho. Ya bandane bapak hobi, Pak. Padahal ku bedil ku titis ta. Kesenengan, Pak. Tapi nek gak titis cobaan bapakmu bedil. Ya aja. Tapi aja dirapa-apane. Ya melenge. Wah, iki anu iki. Curi kon uang. Meleng kan halus. Iki tapi moto urian. Cok. Nah iki dirajak anu rada ngajeni meleng. Mergo meleng aku bermoto. Tapi lah gak bedil. Iki butang iki. Bocah potongane mentah kabeh. Surenane gunung-gunung. Saiki ngenomi bapak iki. Pancen. Saiki kumpul kowe iki lho. Siji karo biyen. Saiki dipiak ngalur piak ngidul sampai lemes kabeh rambutku. Lho pancen rambutku lemes. Saiki diunduk-unduk rambutnya. Karena sing digandeng bendina lek kepethuk aku lho. Sapa? Gak sembarangan iku. Sapa, Pak? Kowe petuk ning ndi kowe? Nah, lho pasar menawa kok kantor. pasar Mojokerto. Melang gandeng pedet. Oh kecak jol ngawur ae. Tak tonton pancen. Iki lah Bapak iki kadang-kadang belante. Oh, belante. Ono sapi tuku sapi. Ono wedhus tuku wedhus. Iya. Yo iki anakku ngerti. Tukokno daging apa seperapat lho? Ya apa? Lah gawe nembel lambene sing kempong. Yo petik pisan nang ngono. Mari ruwa kon iku ngrusak wong tuwa. Mulai. Apa? Nak apa? Mulai aja. Mulai iki sapari mulai. Kalau kopi coklat. Dirusak. Oke dirusak piye? Iya. Ora apa-apa. Guru. Lek timbang aku wong papat tak melok. Pak peno lek lakaran melok mar Pak golek. Kok kowe ki tak anu, kowe ki antara rakyat ndak boleh. Wah, kudu bali. Mama wis gak. Lho piye to kowe? Ayo sih. Aja gedol wong tuwek lho kowe. Nah, saiki ngetakon. Kono didol iku payu piro, Lho Pak? dikece gedol omongan ngono lho. Gak ngono peno rabekno ayu ta, Sik. Ayo wis jo. Tak rabekne dhewe. Aku rabekno wis. Apa? Aku ae rabekno. Ya apa. Lah upamu mangkak ngono kok. Nah timbangane ngrabane kok dirabi dhewe kan. Aku Gak. Temen ta. Iki lho. Wingi marip-marip nang kali dijegur-jegur lah apa? Lah apa ono wedok ati nyeluk undul lah. Ya karepku ki anu. Wot, Gak apa-apa. ngono jare mo. Ngene lho Pak, aku mau rabi sik. Bapak boleh durung nyambut gawe kok boleh dadi gawe wong tuwa. Ya, cocok lah. Peno seneng lek Kancane wong tuwa cekke. Pondok ndi pondok? Bedes siji ki dendam 3 juta. Oh, 3 juta sak omah peno. Bedes. Kok iso ngenyang bedes 3 juta lho. Tenan kuwi. Sik tak ngomong aja becicing-becicing. Pancane. Lho anakku ora tak cicile ora wedi. Oh iya ya anake dhewe gak apa-apa. Iya. Kok jembelane lho, Kak. Gak woh, gak. Wis Pak. Peno lek muring-muring teko don koyo garing, Pak. Pancene garing ora dudu. Wis Pak, perkara rabi aku mau. Ya wis ta. Senono aku gak cocok sampe dadi gawe wong tuwa, dadi aku Ya. nyambut gawe dhisik. Tapi- Lah terus karepmu Tak nerusno keseneng aku. kowe ora nurut omongane wong tuwek. Aja nek mengkerik ta iki direkam Iki kok. ora mengkerik. Ya nek kapan main TV rekam anu mengkerik eto. Kak Nur karo wong tuwek. Ono muring-muring ta? Le, Antemen mari lho. Lah apa ngantem bapak Kon malih kon duwa. sik. Guyon. Sing ngantem ki aku aja iki wajane. Lho lah ya antemen. Iki nek jantem Kartolo mati, Gra. Nek ngerak matine Santolo iki gampang. Ya apa ya? Jokono lepek. Ya kon mlumat keceri jeruk pecel mati. Wah, Ya muka pengapes aku. wong tuwa kabupaten Aku mbek wong wedok sementara iki ya anu Pak. Wis aku tak nerusno keseneng aku. Aku Nah, saiki pamane peno ngrabekno Kartolo durung nyambut gawe. Nah. Apa peno sanggup belanjani? tak boleh dadi gantungno wong tuwa. Lah timbang gantung wong tuwa aku dhewe kan gak enak. Aduh peno gandungo, Pak. Yo ngawur ae. Timbang gantungno wong tuwa lah gak enak, Pak. Iya. Ngono. Terus saiki karepmu Aku tak seneng bedil di sini. Iya, kok budal parno nambah aku. Ngono lho. pokoke kapan-kapan kowe seneng karo wong wadon kandha aku. Tak rabekke. Kono gak melok bedil lah. Lah apa? Di kono ono celeng. Ngono lho. Terus
Terus aku bedil terus kok mangan aku ngono. Ki lha apa? Lek dakal dibedil gak kena ubren, Pak. Bapak itu banter playune. Banter playune iki. Banter. Kalang-kalang kideng. Iya, potongane congklang ya. Urung lali ngodyar. Banter iki playune sale kuru awake. Jarang. Congklang. Saiki mulai dhisik, Pak. Heeh, jangan lho. Tambuk tak njaluk duit kok. Lho, wong aku jane nyangoni peno nyangoni aku. Lah aku bapakmu ku sopir lha opo calon. Lho, bae peno nyangoni aku takut nyangoni peno. Ayo, wis gak sangon-sangon kabeh. Temen ta? Temen ta? Piro? Becak pulang pergi mang piro? 400. Lho, becak 400 mentumpak kabeh. Sabari yang ngeri, Pak. Ongkose. Oh, ongkose ta. Ngomong ongkose ta. Wis aku ben tak boleh, Pak. Ben tak boleh. Tenan lho mulai ya dadi gawe wong tuwek lho. Ya Wis tak tinggal lho. Wah, Hati lho, Le. Lah apa dipasrahno aku? Anakmu kok. Lah aku wis kancane. Oh iya kancane. ya. Oh iya, biar nak. Pengawasan. Tungareng kendel mbek wong kating ngantem iki, Pak. Bapakmu kok Masih mengkerik mlaku sih mengkerik ae. kejemun bapakmu. Gak mengkerek loro bangkean kan. Iya. Wong tau ben kan ngentrung ben. Iya. Ngentrung ketiban kendang ngono lho. Oh bener. Wis apa bedilmu ya bosen gawat ta? Bedilku. Iya. Tak gawe saiki. Golek saiki. Iya sih. Anu di sini Kan ora tak kan? Iya, Oh, di manuk sing akeh. no, kupang. Kupang di. Iku udah pacar. Lho wong dodol. Nanti malah kupang nang ngagelek kono pasar manuk lah ngono. Ayo golek nang alas sini. Ayo. Ayo wis sampe budal lah. Iya, ayo. pancen ya penak kok urip ijen ki. Ora repot-repot kaya wong-wong sing duwe bojo kuwi. Nek esuk kudu tangi, nggodhokne wedang, nyepakne sarapan. Ning ya kuwi susahe wong ijen ki nek usum udan-udanan. Lah piye lek ora repot? Nek gentenge bocor, banjur ana sing benakne ya kuwi repote. Ning ya wis ben nek tak rasa-rasake ya wis tak ijen wae ora apa-apa kok. Kok ora nyebowo Pak Basman ki? Kula. Kok dengaren? Nggih. Kok dengaren basa to, Pak? Sawangane ku pantes ngajeni. Dengaren kok ijen ae. Ya sakjeke ya ijen ngono lho. Apa nate weruh aku ana kancane po? Iya, gak bosen ae ijen. Wong pakaian klambi iku kadang-kadang ganti bosen kok kok ijen kok kuat. Apa iya ta ya? Hah? Apa iya ya? Apa nih sih ya? Karena aku ya iya kali kono. Kan ya kan mosok gak ngerti glibetku, gak ngerti glibetku aku niku. Lah nek ora terang-terangan ya ora ngerti to, Pak. Aku mang bengi jam 3 wis ngliweri kene. Ngerti ya? Mubeng kene? Iya. Layak manuke bence kok muni. Kok ana maling aku. Wah, omongke titik tapi berbahaya. Ora ngono, mubeng ki ngopo? Lho, aku iki ngene lho, sing darane wong urip ki apa sih? Aku sakno bare awakmu iku. Mesakne? Iya, sakno. Nek wis mesakne terus piye? Lah karepku tak tulung nek gelem, ngono lho. Ditulung. Iya, ngono lho, ngerti ya? Apa aku tiba kok ditulungi ki? Lho, nek tiba gak tiba, aku iki sakno timbangan urip ijen, kudu ana bature. Sampeyan arep ngancani. Tak kancani ngono lho. Ngerti ya? Ha ya wis gek kono dikek dikancani. Lho, lagek-lagek ya kan. Dikancani omong-omong to? Lho, gak ngono, timbang nganggo rek sinau ayo. Iya, sinau ayo. Sinau ki sekolah apa? Lho, gak ngono omong-omongan mbek sinau ngono lho. Pak, Apa sih? apa sampean biyen ya nate mangan sekolahan apa, Pak? Entek bangku loro ae. Kok
entek bangku loro. Arek iki yo tak karepe iki sekolah ngono lho. Ya sekolah sih biyen sih. Jane iki ngopo to? Apa? Karepe iki lho ngopo? Oh, karepe iki mang ya timbangan awakmu ijen, iya ta. Aku lha apa sih arek ngomongin angin aku wong Surabaya. Wong Surabaya nek ngomong tas-tes, iya ta? Apa anane terang-terangan. Blak-blakan. Iya. Ya awakmu teko kulon kuwi bingung aku. Kuwi kuweken. Bingung aku iki. Lah ora ya ngerti ta. Ya ngerti, pokoke ngerti maksude ngono lho. Ya ngerti wae kok ndadak bingung. Kon nglakoni ronde. Nglakoni ronde pirang tahun kan? Ah ya wis kira-kira 10 tahun. 10 tahun? Gak pegel. Lah wong ngono wae kok pegel iki lho. Aja rame, aja rame. Delon. Aja rame cendelo. Kenapa? Biasa Pak Lurah Syukur. Pak Lurah Syukur biasa liwat ini. Liwat ya ben wong ning liwat wae. Iki lurah tuwa kon iku. Pak Lurah Syukur liwat kene aku lho isi. Ah, ora kon niku ta. Ya malah dikon mampir pisan. Oh, kon mampir pisan. Wah, ora kon iki. Karepku ngene lho ya, kon tak tulung. Aku ngerti nek uripmu urip sederhana. Iya, pancen. Diarani sugih ketok ya kaya ngene, diarani melarat ya kon yo lancar uripmu, ngono lho. Tak tulung omamu tak robah. Dirubah? Iya, tak bagusi iso meracang. Mosok kalak bojone sapari kon. Jane aku ya bakat iki, Pak, meracang. Iya. Lah iya kan enak. Bakat mundir ta? Bakat mundir. Kayak bakat warna jaya. Bakat terpendam. Oh, bakat meracang kuwi. Oh, cita-cita. Lah mulane nek perlu kon, omah tak tandani engko meracang bondo teko aku. Engko tak culung dhuwit nek bank. Aku ora bank dhuwit ah. Bank ndi? Bank Samiun, bank kuasa. Wah, iki bank endi ya tak lo. BRI ono. Lah ya ngono. Bank endi desit. Karo bank. Mulane pancet dadi rondo kon. Ngono lho. Lah nek perlu omah mburi kok PN. Omah sapa? Omah Wakjo. Omah ndi? Omah sing ndi aku ki ora tau weruh. Omahmu ki sing ndi sing mburi kuwi? Ya ono omah mburi sing gak kanggo iku lho. Ah, ngono lho. Omah Doro to? Oh, lho apa omah Wamat. Omah Wamat bawane kanca. Apa tenan apa, Pak? Iya, wis tak ngene ae. Pokoke aku iki seneng aku ndandani barang rusak seneng. Ngono. Aja sampe awakmu iku legrek. Aja sampe awakmu rondo sesuwe. Lho, cik kudu ono kancane. Aku dudol lho. Ngerti ya? Sampe duwe apa ya to, Pak? Lho, duwe apa? Lho ya apa sih? Padahal barang dagangan ae duwe apa? Tadi ora tegese iki sapa? Apa Tegalan? Ya, apa tak kon iku padha madani aku kon iki. Wong duwe iku mek irung tak. Tuh apa? Omahku gedhong. Jenengmu Anim ya? Jenengmu Anim ah? Kok Anim? Apa jenengmu? Ani. Oh, Ani kan Anim. Anim tak lampu. Padahal apa wae? Lah iya, saiki ngene ya. Nek manjen kon sarujuk, anane rembug pada rembug ana perkara ditata dhisik ya. Ayo saiki kon tak resiki ayo kawin sirih. Kawin sirih sementara. Kok kawin sirih? Ya gak sah ya kawin sirih ya. Ya kawin sah biasa ngono lho ya. Anu, Pak. Apa? Aku seneng ijen kok. Seneng ijen? Heeh. Pancen kon arek dablek kan ngono. Kon iku mulane arek isa. Tanganmu ndek iku apa kan. Wis iku. Aku rong mikir, Pak. Urung mikir. Lah aku dipikir, mikir. Waduh, tapi wong tak dadi bojo mbak aku isin ya. Isin ya aku kudu diukur kon ngene arek. Ana arep lu nang ndi, Pak? Ya ngono wong iki kok. Ya gak apa-apa ya. Wong bojo mah bojo nek jodoh bar pasti. Bodhek garwa sing karan nyawa. Cicek garmun siti karan semu. Kok kena werna. Ya wis. Ora Pak ora. Temen ta? Gak gelem ta? Aku rong pengen duwe bojo kok. Kira-kira kapan? Mben? Kira-kira mben? Kok kira-kira kapan ya? Kandhane ora seneng ki ya ora seneng. Bagus. Padha kon nampik aku, Nduk. Ora kok nampik. Menghina aku, Nduk. Ngenyek aku, Nduk, kowe, Nduk. Apa dikira aku kurang ganteng, kurang gagah? Oh, untukku bogang ki ta? Ora gelem ya. Ya ora kuwi, Pak. Ora kuwi. Tresno wetekno kok. Oh, tresno ditresnake lho. Wong aku tresno kok ora tresno. Tresno ki ra kena dipeksa, Pak. Ngono ta? Kandhane, Kon ndek utang dhuwit selawe. Kan saya ya.
Ya maklume wae, Pak. Tapi ndak. Yo ora aku dikira ngemis. Maklume wae. Sepurane wae aku ora duwe dhuwit. Menawa kowe dicelengan ngono lho. Arep ngrabi kok malah hutang. Guyon aku iki lha apa sih? Wis ratik guyon-guyon. Saiki nek kowe ora gelem gak apa-apa. Aku gak maksa kok. Iya toh, gak wani diterno nek gak gelem dipaksa. Berdosa saya nanti. Iya. Ngerti ya? Lah kene ya wis ngerti. Lah iya, tapi ditenono ya. Ditenono. Tak inting-inting ditenono. Nyapa? Nek sampe kon mlaku baru mek wong lanang, kok. Gini ya, nek mlaku bareng karo wong lanang. Ya babah. Aku mulai. Iya wis gek mulia kono. Enak kon tak pamiti kan. Aku mulai tak pamiti kon. Medal gak disuguhi wong dinyek. Aku mulai, Duk. Mulai karepmu ra karepmu. Wah, Nduk, kowe kok ngenyek tenan, Duk. Biyen duwe bojo ya ora Jawa, saiki arep ngrabi aku, urung karuan nek ngepenake malah ngrasake. Wis ora bojo-bojoan. Tak metu-metu golek butuh dhisik aku. Loro ae sokran melok marang repoti ae. Kon wis tuku gotri ta. Apa gotri? Gotrine bedil lho. Ya wis ya bebak dan wis niat bedil kok katene telat. Terus apa? Mana sing kena mang sing cipret ta sembarang. Iku apa manuk wasroman kurungan iki. Ngawur. Gak sing kena mang manuk peking ta manuk cipret. Nah, lah kon iku bedil bareng cilik-cilik tok ae kok. Bareng gedhe manuk apa? Manuk engkok bareng gedhe ta. Dares iku. Wah, dares lek bengi jak lek awan mosok ana dares. Kok ono pitike tangga. Coba. Gak oleh lapong. Lha kan manuk, kan alas sing berarti kan sing duwe. Endi ono pitik? Pitik apa? Pitik nyamalas ta? Iki kalau pitik kalau sing iya. Itu dudu pitik iku. Apa? Kodhok. Apa iku? Sing nyelang tembak ya. Coba aku coba tak nyoba dulu. Ketik bedil apa? Nembak kelarap. Kelarap mati gak dipangan iki apa? Lah gunane gak mosok kan iku kalah mbek bakron. Apa? Bakron iku botol didekek ndukur wong ditembak kena. Kapan jari sapa? Lho aku ora dhewe iku. Kapan? Tahun piro iku? Lho, kok tahun piro? Cek kapan nanti gembul aku cek tas iku? Nok endi gembul nok endi? Nok Brontong. Kok ono iku? Saya kan main kono, Dek. Ndi mana dikukune mang ndi? Iki lho, ya apa kok niku meniku nek nembak iku napa? Sisan nek mati kena no ndase. Ojo mbedel manuk dikuku kena drijine. Drijine ya. Lah iki drijine iki sing gak kuat keseper mati. Karep lek urip dingu cak ring. Iya. Urip dingu. Kok niku ya gak gawe ta? Iya. Lah lek kena dingu. Lah urip ya tuku ae nduk pasar lho. Dadi bang tuku wong urip golek rene. Urip sampe joto ngene. Kok urip di bagian sambat ae. Siapa iki? Endi? Guyu-guyu. Iya. Yo, gadis desa. Gadis desa. Waduh, kepethuk Joko Tarub. Sing ndi ya? Tak gibeng kon. Wong Joko Tarub. Oh, aku gregeten aku. Manggawa selendang rek jadi colong. Penggoda Saiton. Wong iki nantang pasangan rek. Apa, Dik? Nalas. Lan apa kula menyang sapa kula mriki? Oh, luru kemiri. Aur, mosok iki nawang. Kok lampis kok kemiri. Mosok iki nawang wulan. Dudu. Sampeyan daleme pundi, Dik? Celak Mas lah niku. Oh, dodol celak iki. Iku saden celak. Kok ngomong kon dublek kaya apa? Celak iku apa? Pundi kliyane? Cidek. Mesti ide ya celak kok omongan ndi kon. Lha sampean mboten kono dibasani ta? Iku cidek. Kon iku memel lek ngomong barek wedok gak ono pedote bener. Lho, kerayuan kudu ngono lho nek dirayu bisa nek wedok iku jarang iso. Cara niku Mas wong irunge bengkong. Oh, ndang irunge naroda. Ngawur ah. Iki nek barek wedok kok ngene aku wis gak pati anu wis. Ngono dhewe. Lah sampean teng pundi? Ajenge anu bebedak. Bedil bebedak. Lah ya padha ae tak golek manuk. Lho, sampean iki kraton ta? Mboten, nduki kampung mriki Dik. Sing kula bedil. Nggih. Sampeyan gak ada manuk? Mboten gadah. Lha, wong wedok ditakoni. Nek wong wedok iku ya urusane bumbu. Oh ya terasi ku takoni wedok. Wedok takoni burung. Enggak punya burung. Bae bapak ini seneng manuk lah. Niku ya gubuk cilik niku ta. Nggih. Ta bapak sampean seneng manuk, kula gak ada manuk api.
tapi kula bedil mboten mati, tasih urip. Manuk napa, Mas? Hah? Manuk napa? Manukan. Kalau Manuk parkit, pun. Hah? Parkit. Oh, niku gadane kacung biyen. Nun? Gadane kacung. Oh, 9.000 pun diculaken. Pilah omah gubuk cilik. Niku adem ta mriku. Lho, nggih adem sih. Oh, asal ngeleset. Hah? Kelesetan iki masalah. Sama niku sakno villa. Lho, kula nek sangi sayahe ta kok kula niku pegel golek manuk. Sabar lek kon ngrunting cek anu kan. Wis dah lek kon ngrenek ngene wis. Sampai niku lho iso balas kok terus ngantuk. Arek iki publikasine lengkap. Mas-masane delok entah. Wah, kon niku. Kon iki karo karepku mana? Malah bapak muni ngono aku wis mari ngono-ngono. Kon niku bapakmu iku wah istilah kuno kon gone. Saiki ae wis padha wong wedok wis suwen wis. Cinta-cinta kawin habis perkara. Ngono lho. Waduh. Jenenge apa jenenge? Kula. Nggih. Tini, Mas. Sin? Tini. Siapa? Timbel. Ora kok jenenge timbel. Oh, lah timbangan niku. Sinten? Sampeyan kuping lah trebeh. Lagi sinten? Tini. Oh, dolmanan. Tini udah mana? Sampe mau golek kayu ta? Napa, Mas? Golek kayu. Mboten pados toyot-toyotan. Oh, dia kan anak Tarsan iki. Nanti gelantongan ta? Mboten damel jamu niku lho. Oh, pon-pon. Oh, empon-pon ta niku jenenge. Nggih, toyotan niku, pon-pon, Ini bonet, godhog. temu ireng, Nggih. temu putih, temu kuning, Lho. temu ngesong bareng. Sampeyan niku. Nang iso lak ketua lho. Kok niki nek jamu mboten jamu ndamel ki ambek. Oh, mak sampean ndol jamu ta? Napa? Mak sampean ndol jamu. Nggih, nek enten tiyang boto nggih disukani. Niki kata loro cinta nih. Nah? Loro cinta. Kono cok kapan. Wah, niku nggih angel. Mboten Dik. Mboten kula ngoten-ngoten pun ado lek sapare menyang rodok ngemel. Sampeyan sakit ta? Kula sakit niki Kok lho. sakit melampah? Nah? Kok sakit melampah? Lho, iki sakit melampas. Maksudnya sakit napa? Nemen lho. Nggih. Mboten, nggih sakit-sakit sakit hati. Oh, mulane wetenge gedhe. Oh, nggih niki bobot niki. Ono takon weteng barang. Mbok sampean bakul jamu ta? Nggih nek enten tiyang boto nggih disukani. Nek anu nggih mboten sampe jojo, Mas. Pokoke ndamel. Kenal kali mbone Joko Jomput. Oh, nek betok kacip. Biasane. Joko jomput barang. Lho kok. Ri, takon ngene manuk sing akeh. Ngene manuk sing kata pundi? Ngene manuk sing kuatan niku pundi, Mbak? Rumiyin niku tenggene niku lho. Lho mboten sakniki mawon sakniki, pun rumiyin. Kula mboten wani mriko. Lho lan apa? Nah, Lan apa? terus niku wengit niku. Wah, niku gugon Tuhan niku. Mboten enten bar sakniki wengit. Saniki sampean teraken man pinggir pundi? Mriko lho ngene pojokan niku lho, ngene gerombol. Ajak urip kan. Aku dhisik. Hati-hati lho Mas, nek tiyang mriko nggih. Lho, aku sing ditero dhisik ngono. Ngomong aku dhisik ya. Kon ngomong iki aku dhisik kuwi apa? Ha iki kan alas iki kan ado peteng lho. Aku sik tero dhisik kon kari wae kene ngono lho. Wah ya wong teluri wong sing bedil. Nggih bareng mawon kula nggih mboten wani. Sing bedil iku kula lha apa kon dhisik iku sing bedil iku aku. Lah nggih, wong bedile mek sitok kok. Monggo. Ayo terus. Monggo. Oleh akeh. Oleh apa? Arek kemang nembak manuk gemuk ya. Manuk gemuk kalau mbok kungkung ngono. Iya. Iki mah duduk gemuk. Apa? Gemuk kok tembak. Ngawur ae kon. Wah. Oleh akeh ripane manuke akeh. Oleh akeh ta wong ngemprit manuk glathik ini. Oleh 15. Arek emang mulai dhewe ta? Mulai dhewe. Mbok tiba tangi mbok. Glundung-glundung juara. Kan kon niku kagelem. Lho iki lho manuk. Iki areke. Waduh. Wong main basket. Primisan teman kan. Selana cekak main basket ya. Kok lali binatang di hutan ini dilestarikan. Oh, nggih. Nanti kamu lestarin lho. Lestari tak tunjuk isan kok dadakno. Napa, Pak? Napa? Oleh kon bedil tapi celeng kene. Tapi hutan kene iku merusak binatang yang buas. Lho, celeng nu rupane ya napa? Kaya aku. Kok celeng yo rupane Oh, sing ireng niki. Babi lho lho. Oh, kayak babi. Tapi ireng no alas ngono. Ya wis seru ri gaene bedul karo celeng. ngawur ae nek bedil iku. Napa sih? Apa manuk kon bedil? Sing pundi? Sing Sing pundi? nika wae ta? Ayo, ayo. Sing nduk kurungan Mas. Oh ngawur ae kon iku. Sing kait budal mang lho kon nyoba manuk manuk sampean ta? Manuk gagak niku gagak. Kena napa nih? Ya karuan duwe mati karuan. Ha nggih. Kena ndase gondol kuwi manuk. Iya tapi gagak niku manuk gagak. Ulune. Sepurane Pak. Sepurane. Niku wis ngengken safari, ngono lho. Manuk tok
pokse ngerti ya? Oh, pokse. Pokse larang 150.000 ngerti ya? Safari gak gagak pokse jare gagak nek kono. Sing gagak kuwi ireng nek pokse ana putih goblok ngerti ya kok. Sing ngene Safari. Oh, bedil tapi delok siaran. Lolone ngomong dijel. Manuk cipret tak meremain bedil iku. Taliran manuk cipret lho. Manuk cipret ki apa manuk cipret dadakno. Pinten jergane bener kan? 150.000 tukune aku mana iku. Ning sesuk. Sesuk piro? Sesuk 50. Endi duwe? Kukur-kukur aku niki. Oh, ngawur ae. Iki Pak sepurane Pak, wong tapi gak kenek temen Pak. Selamat men gak mati. Nggih, mau diperiksakan mawon teng niki lho. Dokter hewan niku lho. Kok manuk iki keseper lak ngene saged urip lak. Diperiksa ndak urus aku ta. Atiku mangkel, ngerti nggih? Mangkel nggih. Ngawur manuk won bedil. Ngombe lho. Bedil temen ya apa rasane? Mana dikurungi ta, dikurungi. Wong iki mabuk. Wong iki mabuk ngomong jongkir balik kakek. Kakek ngombe bathek wong iki. Betul ditisno temen dimatno ngono lho. Dadi gak mlingse, mosok ngerti dimatno. Si Pak, tolong jangan bedil niku. Niku lenten manuk. Manuk jalak niku. Gak iso gak bedil aku. Apa? Gak biasa ngerti ya. Mripate wis kabur. Kula Kartolo, Pak. Oh, katrol. Oh. Ini punya kan? Kula Safari. Oh, Saripa. Kok iku? Sampeyan jeneng? Wah, cokot lari jenengku Batman. Oh, Bapak Basman. Nggih Pak, sepuran sing kathah wong sing ngangken wau Safari kula mbok nyejo Pak, nggih. Oh, dikongkon cok gelem-gelem tok Ri, iku mah goleki sampe tutup kene Pak. Kon yo ngawur. Tekan mburi kon dadakno dikepekno kene. Iku manuk ingon-ingon niku. Iya, wong waroke lulute. Ngono waroke. Warek ceking lho. Warek potongane ceking. Mbak, delan-delan kencati pedhot tanggane. Balak nih, aku bedil mbak awakmu kepetak kepedok ini. Iya, iki arane rezeki mondok iki. Badhe teng pundi sampean? Badhe teng pasar. Lho kok nggawa pitik sepirang-pirang tapi. Waduh, moh. Niki sanes petik niki. Petik. Lek petik niku gedhe lek cilik ngene iki mani. Manuk niki manuk. Oh, manuk to. Manuk. Oke banget tapi. Nggih, kula namanya bedil kok. Manuk iki bahasa Inggrisnya peksi. Nggih. Peksi kula danganane arit. Nggih, nami sampeyan jen? Kula Ani. Nggih, teng pasar malam ta? Lah, kono alasan pasar malam ya wis. Oh, teng pasar nggih. Pasar jurusan kan kene. Dagangan. Artulaan. Oh, kula sampeyan niku sinten? Kula niki Kartolo. Kartolo, lah sijine. Kula robot. Robot wong ireng. Kula Safari. Manuk wari. Lho. Wah, tambah silit. Safari, Mbak, Safari. Oh, Safari. Nggih, nggih. Sampeyan golek dagangan sampeyan iki. Sempet nih lak golek dagangan lak oleh Badi ya. Nggih. Nggih, manuk singkatane pundi? Wis ngono ari. Oh, nggih ngertos kula. Nggih, teng pundi? Pasar burung. Oh, bae iki bapakne dodol manuk bae. Kok pasar burung iki langgone wong dodol niku. Enake wong diuncalno ya. Manuk alasan iki malah alasan. Oh, arepe anu ta niki arep. Bedil. Nggih, nggih. Safari gak ndelok ana enom ya nyesek ana tuwa ya nyesek repet. Kandhane Rada rono. Aduh. Aku mono gak tampian lho. Ngawur ae. Sisiran iku tuwa enom iku jodone dhewe-dhewe. Mbak Nik, dadi nek nggene manuk sing kuatane pojok mriku niku. Oh, nggih. Nggih. Niki dibedhe ora kena biasane. Diapaken? Biasane niku ditulup. Waduh, nulup iki. Joko tarup. Wah, ora biasa nulup ya ora iso nulup no. Nggih, mboten saged nulup. Nek selulup iso. Nggih, ditembak. Mboten nggih padha wae. Padha mawon nggih. Hari kon ngeten nggih. Sampe teraken apa wis kedap mawon. Nggih cek Kartolo mulih ki ambek kula kali sampean ki matur. Tenggere sampean nggih. Pripun ta? Sakniki kula terke teng ngene grumbul-grumbul nika nggih sing manuke akeh. Lha mungkin nek mulih kula nggih genti diterke. Wis gampang. Oh, aja gampang to kan. Kon diterno iki nang grumbul, teko grumbulan iki kon ter. Lah nduk dalan mumet ae kon mbak. Nggih nggih. Sing ngeterke sinten nek mulih? Gampang kan aku. Heh, aku. Kon nggih. Oh, aku lek iki. Napa? Ma. Lah mau. Mawon pun. Ada apa? Mu ada. Oh, sik pinter milih. Ini ganteng kok mbak aku. Mboten, sampean niku nggih ganteng jane. Nggih. Nyatane nek difoto wong loro niki ya mesti padha. Padha nggih. Gambir sinikan. Iki nek klise nika sing padha. Wah, wong iki ngomongi titik mengandung alkohol. Klisene padha tapi mbok gambare. Kon dadi aku kobong lho. Wis, engko selebengi ta. Monggo, teraken, Mbak Nik. Nggih, teraken. Monggo.
Lho, rezeki iki iki oleh manuk oleh apa ae manuk oleh apa? manuk 680.000. Heh? Pokok oleh 600 pira? Oke. 600 500. Ukur 5 ngono lho. Nah, ini digedhekno 500. Cilik sange manuke. Oleh 50, Pak. Ki manuk apa sing iki? Sembarang, Pak. Oh, Iki driji, iki duduk manuk. Oh, Kok bapak ngono? Bapakmu iki segothok iki ngenteni manuk. Lho. Lah gamangan Wis anu manuk. kebok lho. Tak sik. Ati-ati sik. Ada ya. Kono-kono. Nglayap ae. Lho, monggo. Lho. Amit nggih, Pak. Lho? Iki anu, griyane Cak Kartolo. Sanes. Griyane sinten lho? Griya kula. Sampeyan napane? Bapake. Oh, Wite. Lho, kok wite? Kula niku bapake Kartolo. Lah nggih sampeyan Wite, Nggih. pange nggih. Nggih. Anu Pak, kula jenenge perlu. Lha enten apa? Enten yoga sampeyan. Enten. Ngeten Pak nggih, kula teng mriki niki ajenge nuntut. Lho, niki sare pengadilan ya mriki niki. Lho, Kleru sampean niku. nggih. Dan Pak Lurah nak nuntut. Mboten tek sampeyan dhisik, sampeyan bapakne kok. Enten napa kula? Ya napa kula sampeyan rabekaken kali anak sampeyan. Lho, ya apa sih iki? Pun bengong lho nggih. Loh, Kartolo. Loh. Sapa sing Kok diceluk apa? bapak. Lho, wah. Wis juga ribet lho. Sampeyan bapakne saestu ta? Iya. Ada durung jegur celuk-celuk. Lah iki lho. Lho, Wis golek wong wedok. diajeng. Jare kowe sing gelem rabi. Apa? Lah iki kok Lah apa kene iki? Ya apa ya aku nuntut, Mas. dituntut to. Nuntut apa? Ya apa kotak sampeyan kari nduk nggonku. Modiar ora kowe. Iki lho nek sengaja iki sapari iki. Kaosku tang kari. Aku malah mampir ono adus. Aku lali, celek kesusu lho, Ri. Nah, ini terus wedok ngene ya. Coba. Kok celekan kok. Nggih, Pak. Yo kok sampean niku lho Pak janji kali kula. Lah, Kula jenenge dirabi. arep dirabi. Nggih. Kowe gelem. Parel. Tanggung jawab lho. Tanggung jawab. Lho aku iki kon rapi. Iya lho. Iya ta, Pak? Lah, kok mak jare kipu-kipu mbare wedok. Iya. Lah saiki dituntut arek wedok kon ngawin. Ya apa nek tak delok rada lumayan Ri. Ngono lho. Wah, kon niku omong-omong kuwi wis kan Ya napa, Pak? Ya wis aku anakku gelem, Gampang, Pak. anakku gelem tak rabeke. Nggih kula mung kandung ngisi Ya lho, wis, Pak. kok nang mburi sik. Nang mburi ta? Iya. Aku ndelok nang mburi. Amit nggih, Pak nggih. Wah, wis gawe geger ae. Nuwun. Apa meneh iki? Pakai itu jaya wedok to iki. Kula nuwun, Pak. Monggo di Madosi Cak Kartolo wonten. wonten mriki griyane. Oh, nggih, kleresan. Sampeyan ngapane kan Kartolo? Nggih, kenalane. Oh, kenalan. Nggih. Enten apa to kok mados? Kula anu badhe nagih. Oh, nggih tak sampeyan. Napa, Pak? Iki anu golek Kartolo meneh. Pundi? Pri, iki lho. Lho. Sapari iki piye iki? Mosok lali. Lah sampe sing keteraken niku ta? Lho nggih. Lah janji apa karo Enten apa? karo kowe? Ajenge nagih janji. Janji kali sinten? Kali Cak Kartolo. Dijanjeni apa kon? Nah, dirasa kula niki ajeng dipek bojo. Mateng aku. Wah, iki bocah iki laben iki. Wah, Kamu. lah iki ana cah wedok meneh teko. Aku. Apa? Arep nagih janji no. Lho, Ajarine aku arep dipek bojo. lho, iya apa sih? Iki anu nduk ya, iki tas ae tas rabi iki tak rabek. Durung jange. Lah ya tas ae arep Kon rabi. iki wis durung kon rabi jeneng rabi mana? Wah, kon Iki iki pun ajeng rabi. Heeh. Nggih pun diwayo ya wis ora apa-apa, pokoke kudu dirabi lho kula. Lho kowe kok geleman tenan, Nduk? Lah wetekno pripun wis kebacut jare. Lho. Iki monggo tinggal ono lah aku terus guyon mbek terus aku ngomong-ngomong. Lah bakalmu Janji maneh. Apa gelem diwae sih, Dik? Nggih pun. Wis tak jeruk sik apa apa. Ya, undang. iki kamu jawab sih. Ngatin. Lho, Tin, Bu. Bapak kok Tin? Lho babone, Pak. Wah. Lho, apa sebenarnya? Apa Iki lho, arepe iki lho arepe nuntut karo Cak Kartolo. Iki buku. Lha iku bomu. Iya. Pak ya Pak. Beneran lho. Kowe golekno bojo bapak. Mesti tak peke wae. Oh dadi ngene wis bisa janekno Pak ya. Anake tak peke. Lah ibuke tak dhewe ngono Pak ya. Iki dhewe dapet. Iya.